Timbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik Karo Sinuwun Mandura. terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wih lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan manusa dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Ora kok. Kuwi ngopo, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cethok nesu iki. Du pandasmu kowe. Anggrono sedya nani ana. Ponokawan Bagong. Padha Rarja sak praptamu Ponokawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Bang. Bagong dalem padha kanthi Rarja sak praptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantong bolong padha Rarja sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokawan Bagong padha Rarja sak praptamu. Mengetunipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawondadosaken jimat paripe. Wah, kowe kami sosolan lambene ra. Petra kantong bolong padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha kanthi Rarja sak praptamu. pinayunganing kawidadan ring Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Petruk Raharja, Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha Rarja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis Napa? tela Wah, cocok kuwi dibakar. kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Kuwi ora dipun sekesaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh nggih, Sing.
Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tepat kula nggih kula mun jatuh sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye, Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa? Semar ki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksekke karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya dianak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya.
Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang sinten? Endang Loro Temon. Petro, dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Teman, bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi reruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho, diutuskan apa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk. Endang Loro Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye?
kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh. Kuwi gatine Dawuhi karo Ndara Lesmana. nang Ngastina. Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus Ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngapa. Keparang matur Sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih, arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis e. Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur Iya, piye? saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mangko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne Kencir, ibune Ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean Sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok.
Cowi kula tak nyuwun pesa. Napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggale ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Senet niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mor misah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang mintak batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan. Panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora usah melu-melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adhiku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung duna-unekke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngapa kok nagih? Aku sing ngutang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Wih lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sithik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sithik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan.
Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho. Arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tandadamune anak ratu anak omah anggere kentir ya kentir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula suwe ngerti pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol.
Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene, rasaku ki an gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketitawake perkara pati-pati. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning kulinakno mepermu bal-babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sitok goleki apa? Mendo ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma ora. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira.
Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antil lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndira kok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora rasa-rasa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok rasa-rasa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti ta watahe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Merga tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Loh, lah aku duwe ora? ya duwe. Totok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor loro mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 Mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. mak tratap aku. Aku ya mak tratap Ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya Le. Ah, wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe, cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawiya gelarira wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sik kok ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming mak teh arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babarisa ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong sopan sithik kowe minggatane cerewetmu minggatane kok urusane ora sang wedi to semari bapakku aja kok digetak wong metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok apa tak kirim kowe wah asem iki ora tak pangan karo anakku barang e Gong ora apa-apa dosa disangga bareng sangga bareng dukulmu mlocot ora aja kok dunekke wong wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna kowe rene arep apa didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk lho tenan ra Truk iki ketok saiki ha iya piye sapike piye ya mulai ya lho mulai piye wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan aku penjahat apa aku wong kleru aku mbelani awakku dhewe nih kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan sapa-sapa tak cekel mbok nganggo utek Gong kasar men mangsane ora kowe iki piye kuwi ketua di plester kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye kowe iki ketune patih kuwi kurang ajar ora men hati-hati lho hati-hati Bagong sajake wani karo Kurawa nah ra tranto ngandhake Kartomarma ayo oke padake ayo Truk ngati-ati lho Truk ngati-ati iki sarep gelut lho Truk lho lah kok aku no ya mburine aku ya mburine ya kowe mburine Gong minggat wis krasa aku nek arep arep paeka nuwun sewu carane sapi dijagal riyen Mbah nek pun dijagal taleni terus ajeng mangan nampake kula manut wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dirintangi Kartomarma mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma
Mesti dening aku ngono kawan Petruk. Mang mriki. Jajalan Petruk ngobrak-abrik para sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Prabing Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lak arep wis kabar. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mau karo Marmo. Lho, pencak silat. Mati weh. Ya, kok wani karo. Jualan yo.
ora kontal. Sirah padake bal. Rene. Gong. Ngantel jasmu ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lan saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake kok aku ora ngombe. Dilalani. Waduh, wis payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Woi, sapa-sapa kok. Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang arep perang karo Kartomar kowe dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Truk. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Truk. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone kok nek konangan mata keplak yo, Gong. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dadi nak mana to? Ngono ae dadi nak mana? Ya wis ngono ae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sindenan. Njur sapenake dhewe ora arep ngosek-ngosek nang kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Truk. Ya. Kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe ana omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagong iki mungsuh Kartomar nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken.
jengklit barang sakenake dhewe. Iya lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju. Swatama Wonten dawuh. maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena. Nggih. Arep menang karo Kartomaro, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama. Entuk musuh kowe. Ayo. Ayo Walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo Walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, malah suaraku. Tuprok, tuprok, tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Sok melu-melu togong lare. Tuprok, tuprok, tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso, malso. Tuprok, tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok ngahi. Tuprok, tuprok, tuprok das matos. Kok diantem malah ngahi. Bro, kowe iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Gara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula kan males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Terus sikile tuprok, tuprok, tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya loro. Saya loro terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Man? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran.
Paman ampun slumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mengi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman kula tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket. Ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglijike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong? Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Lara atiku. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Ah, indah-indah patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digedhek-gedhekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Sotama. Ayo. Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu antos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Cobrok. Cobrok. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecet. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya.
sampean Perot. Ngece aku Sengkuni Perot. Gose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora Perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora Perot cangkeme. Betet Perot. Betet Perot. Betet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni betet-betet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk betet. Ya betet sampeyan Perot. Betet Perot, betet Perot. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampean nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sing tak raup sik Dewate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kyai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan mati kok mengki ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Sunda maneh ora jeblok ketemu jembatan. Oh lah, kawan dulu kok ngamuk tenan. Nggawa Sunda maneh. Murung mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan le. Petro. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura, Petro kantong bola. Gawe geger negara Mestra, menungsa wae kawan. Glandang ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Wis gebyuri ndas Petro. Sapa iso? Dursasana. Uduh. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Sunda maneh kene Nenggala. Waduh. Piye, Tru? Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo iki Gong kowe iki? Nganggo keyboard.
Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak piye. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apene mujur. Lambemu lah. Petro, nun. Saka ndi kowe? Sing Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Wis seru ya omongane, Tru. Cetok nesu iki. Dupak jasmu kowe. Anggrono sedya anane ana. Tulung sawan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentas ki ya, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Diutus Ndoro Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang masa negara Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus diutus Ndoro Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos manik cacaran kertane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Wong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe celana. Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampeyan? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gelem diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, Singgahke. Dilebokke. nun. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih. Oh, wis malah konangan kaya ngene iki.
Wong tuwa sampeyan niku lho ngerti, nggawa nenggolar nggo mateni Petruk to. Nah, sing nggawa negara sampean. Sundha maneh ajenge mateni Petruk to? Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Baladewa niku gedene sing niki tau tate dipo karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti awi bawa Cakrawati bau dodom niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep minta Allah karo Petruk, Baladewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Negaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha maneh. Nggih namung kagem Girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet jalan ya. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng gawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan mani karo Baladewa? Langsung kan, langsung.